mboten mecotot. Mbah, kowe ngerti tresna ora? Kowe ngerti wong tresna ora? Jodoh iki ora perkara rupa. Ana tembangan gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa nanging ati pawitane luput pisan kena pisan. Luput pisan dipresake. Dudu bondo dudu rupa mung ati pawitane. Mula wong arep rabiki ukurane ora bondo ora rupa. Arep ndhe bondo akeh. Nek ora dikeparengake karo sing gawe urip dadi jodhone ora bakal iso kelakon. Arep rupane bagus nek ora dijodohi karo sing gawe urip ora bakal kelakon. Ning nuwun sewu. Arep rupane men kaya ngene jodoh karo sing gawe urip kuwi 1000 dalane. Camkan itu. Ora sampe nae dhewe kowe. Oke, wong sing lanang elek sing wedok ayu oke. Ana sing wedok elek sing lanang ayu oke. Ana sing elek kabeh ya kena. Ana sing lanang ayu sing wedok bagus. Sing wedok ayu, sing lanang bagus. Kuwi ya pirang-pirang, bagus kabeh. Wedoke ayu kabeh ya pirang-pirang. Mula aja sok ngembe karo wong sing kedunungan katresnan. Terus saniki tak wale, sampeyan iku wong tuwa, wis duwe bojo, ha ta? Ora. Monggo bojo sampeyan lain daripada yang lain. Ora apa-apa ana bojo kok keleke papat. Nek ora bojone Begawan Tuna tangi lamun. Oh, lah kok dadi kowe kok ngeceh karo Bagong. Sing duwe hak sawutuhe, sing duwe apa jenenge? Purbawasesa sawutuhe iki Sinuwun Prabu Drupada, dudu sampeyan. Sampeyan karo iki padha-padha wong lamar. Ngenteni sabdaning Sinuwun Prabu Drupada. Diparingke apa ora nek diparingke matur sembah nuwun dene ora ya wis ora apa-apa. Ora usah dadak kowe ngunak-unake aku. Nek kowe arep ngunak-unake kowe terus arep ngopo? Terus arep ngopo aku tak takon, ngejak gelut. Bagong ora wedi. Bagong ki wong ora tau wedi. Aku wedine ki nek ora ana wong liwet. Aku gila tenan. Nek nang karo wong kaya kowe iki, aku ki ora wedi nang di papan Bagong ki kulino unak-unake Durna, ha to? Mula sampeyan ajeng napa saiki? Sampeyan ajeng napa? Kula tak takon. Lho. Kowe wani karo Begawan Tuna? Weh, lah biyen wani saiki wani ora tak. Jimat pariping dayana ning kasantosan. Prayogan mung ngadhep ning ngarsaning Paman Prabu Pancala Bagong. Ngene nggih. Sampun boten kirang prayogi piswanipun abdipun Panakawan Bagong. Bagong, wonten dawuh sinuwun. Eneng apa? Janur gunung kadingaren ora kaya adat sabene arang-arang yen to Panakawaning Pandhawa kuwi sowan ana negara ing Pancala. Lah kok dadi sira sowan ana negara Pancala kuwi wigatine apa, Bagong? Ingkang sepisan kepareng ngaturaken salam ana sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun Sinuwun Prabu Pancala. Ya, tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pundhi nggo jimat paripik dayana ing kasantosan. Dungkap angka kalih. Wale-wale menapa sinuwun? Sowan kula sampun Prabu Drupada menika wonten wigatos ingkang badhe kula aturaken sehubungan kalian awak kula piyambak. Lho. Piye to tegese piye? Ana wigati ngemagepokan karo awakmu dhewe iki tegese piye? Ah, menika ngaten. Sowan kula sanipun Sun Prabu Drupada menika nyatakaken dhateng pekabaran sampun birta Mbok Bakul Sinambiwara pawarta binanduking Karna menapa kepara saestu bilih inggih menika putra Paduka pepundhen kula Gusti Ayu Wara Drupadi menika kondur wonten ing negari Pancala. Sinuwun, ya pancen bener. Lah apa kowe diutus dening Bendaramu Werkudara apa dene Janaka apa Nekula Sedewa supaya nyatakake anakku bali marang negara ing Pancala? Oh, mboten, mboten. Lho, ora diutus, mboten. Lah apa to sababe kok kowe nyatakake marang Atmajaku Wara Drupadi? Menika karep kula piyambak.
karep kula piyambak. Terus karepmu piye? Ana wigati apa ing magepokan kalawan Atmajaku Wara Drupadi? Ha menika ngaten. Kula menika nampi sasmita ingkang dumeling tanpa wujud wonten ing madyaning pasumpenan nalika tilem wonten ing Parangkusuma. Wekdal dinten kepengker kula menika nenepi wonten pinggiring segara. Ya. Beto klasa alit. Kula tilem janjane nggih ajeng lelekane kok klekaran niku garang angine ya kepenak. Terus maklak ilang saknalika kesadaran kula jebul kula menika manjing wonten ing madyaning pasumpenan. Lho, manjing jroning pangimpen. Mekaten. Pinanggih kan setunggiling Jawata ingkang nuwun sewu radi mboten ketingal peteng. Ya. Jawata menika kala wau paring dawuh kaliyan kula. Bagong, iki negara Ngamarta lagi ketaman pacoban. Monggo kowe dadi abdining para Pandhawa. Ngoten menika. Ya, sabanjure. Mula kowe kudu bisa nyelametke. Kowe kudu isa gawe arum asmaning para Pandhawa tetep dadi sangsa ngagunging para kawula sak jagat iki. Lah kowe tak kandhani ya Bagong. Lho, kosek dewa paring sasmita kok akeh banget. Niku ceramah. Oh iya. Kula midhangetake piyambak. Lah, supaya kowe kuwi iso gawe arum asmaning para Pandhawa gandeng. Iki Prabu Puntadewa iki lagi jengkar. Monggo ora dingerteni menyang endi papan dununge Prabu Puntadewa. Lah, Wara Drupadi iki garwane kondur ning Pancala. Aja nganti kucem asmaning Dewi Wara Drupadi, aja nganti kucem asmaning putri negara Ngamarta, prameswari negara Ngamarta. Mula kowe sowan ning Pancala kanggo sawetara wektu kowe dadi sulihe Prabu Puntadewa. Ngaten menika. Lho. Kuse-kuse. Tegese dadi sulihe Sinuwun Puntadewa utawa anak Prabu Puntadewa iki tegese piye? Kula dhewe ya ora dong. Kula tumuli maturan dewa wau. Nuwun sewu Bu Kulun. Kula dipun dadosaken sulih menika tegesipun kados pundi? Dewa wau niku paring dawuh ingkang dadosaken kula menika kagiat. Kaget. Inggih. Ora ketang sawetara wektu kanggo nyelametake asmaning Dewi Wara Drupadi. Kowe nang negara Pancala nglamar Wara Drupadi peken bojo sementara waktu. Kusik to. Ngepek bojo kok ming sedhela iki piye? Kula niku kulina nganten iki kowe. Lho. Kulina ngono piye? Kula niku nek ngepek bojo niku mung dela-dela kula. Cocok mboten? Nek kira-kira ora patek cocok ya culke. Nek kira-kira cocok ya teruske. Ngene nganten biasa nganten. Mulai edan kuwi. Lah anak kuwi dudu sing kanggo jajal-jajalan ki ora prayoga. Mboten jajal nika resmi. Dados ing putra menika mangke menawi purun dhaup kalih kula, mangke nek Sinuwun Puntadewa sampun kondur, kula konduraken. Lho, lah upama baline setahun ngono nggih. Piye njuran? Lah, kula yang ngepek bojo gandeng saniki le tindane wis 3 sasi ya 7 sasi menjadi hak milik saya. Lho. Kok kaya ngono lho. Niku wis biasa teko omah kula. Gareng niku nek lunga suwe niku bojone titipke kula. Weh, ngono to. Niku pun biasa. Kowe lungane pirang dina, Reng? 7 dina. Titip bojo ya, Gong. Nggih kula gawa teng omah. Weh. Kowe ya diladeni. Lah iya. Ya ora masalah. Lho, lah Gareng kok ya trima. Lah kula nek lunga le bojo kula titipke Gareng kok. Dadi tenggen kula niku wis usum, genti-genten niku wis usum. Edian. Lah kok dadi kaya ngono ki piye? Sing ra entuk dititipke iki mung bojone Semar. Mergo bojone Semar widodari ayu banget e. Tahu bapak lunga titipke aku bapak ndasmu kuwi. Sing arep melu ngopo? Mbokmu meneng omah wae.
Ngoten niku. Lah, mula sowan kula menika namung mituruti dawuhing dewa. Nek kepareng ajeng kula boyong teng gubuk kula. Nek mboten pareng nggih monggo mboten napa-napa. Ning nek mengke dewa nesu kalih sinuwun Prabu Pancala, kula mboten tanggung. Merga niki dawuhing dewa. Kusik dewa paring dawuh iki mestine ngandhakake dewane sapa? Sang Hyang Bambang sapa to ya? Sangertiku dewa iki ora ana sing jenenge Bambang. Sapa ya? Lali ya kula ning nyebutke jeneng kok pokoke dewane niku peteng dodot ketoke dewane niku ilmu hitam ketoke. Dewa kok nganggo ilmu hitam iki arepe piye? Lah ra ketoke. Ming suarane tok. Nek pokoke dewa, yakin sumpah kula mboten ngapusi. Niku dewa sing paring dawuh. Mali, mila. Walik lho. Mila samangke kula nyadong dawuh. Dewi Waradropati dipun paringaken napa mboten? Nek mboten nggih mboten napa-napa. Nek dewa mangke duka, monggo anggenipun badhe nanggel. Nek diparingaken matur sembah nuwun. Jawipun kula cawisaken betor. Betor ya apa, Pak? Betor niku becak bermotor. Niku sing lagi ngetren pun mboten digenjot melih. Pun wonten mesine. Waradropati kula tumpake betor, kula mlayu teng burine. Lah kowe engko tekan omah mati. Oh iya, Dik. Ya paling mboten kula numpak jejer kalih Ingkang Putra Waradropati. Bagong, wonten dawuh, "Osik, bingung rasaku." Sebabe kowe ngerti yen to Yayi Premban Durna, pandhita ing Sukalima rawuh mrene. Nggih, ngertos. Terus Begawan Durna rawuh mrene iki uga bakal nglamar Atmajaku Waradropati ingkang bali marang Projeng Pancala. Lah nek anakku tak paringake marang kowe engko mesti Durna ngamuk. Ning semono uga nek anakku tak paringke karo Begawan Durna kowe mesti ngamuk. Jelas. Ane iki wis dadi tekad kula. Kula niku wis tom-tomen kalih Ingkang Putra Waradropati. Pun kula lukis teng tembok ruang tamu kula. Lho, sapa? Putra panjenengan Waradropati nganggo anduk tok. Jas nika pokoke. Wiladala. Saka kepengin kula nuruti keparenging dewa. Nek sinuwun mboten maringake, kula ngamuk teng pundi niki jenenge? Pancala. Nek sampeyan maringake matur sembah nuwun. Napa ya abot Begawan Durna? Kalih Bagong, nek pancen didelok rupane nggih loro niki ra eneng sing apik. Dadi anak sampeyan iku dilamar wong bosokan kabeh. Ning nuwun sewu, nek ditonton saka cocoking para kawula mung tamang tanting kawula semanten cacahe. Suara terbanyak mesti milih kula. Mboten wonten sing milih kalih Begawan Durna. Mboten wonten kecuali nek suara niku suara bayaran mesti milih niki. Ning nek suara niku luar dari hati nurani mang biawarake. Kawula Pancala, Bagong karo Drupadi apa Durna karo Drupadi mesti do muni Bagong karo Drupadi. 50%, 50% melih mesti do bengok Bagong karo Durna. Bagong karo Drupadi ngoten. Wiladala iki bingung aku. Bingung sampean ketok ana bingung. Pertama wau pun bingung sampean wis ketok. Lah lakon kok Bagong rabi iki ora gawe bingung apa ora pecandhase. Mula ya alon-alon mawon sak titahe waton tekan esuk sing penting wis dibayar ngoten mawon. Iya, kula niku gumun suwe-suwe kok do njaluk lakon kok waton sak kepenake dhewe. Suwe-suwe iso lho, Bagong supet ngono iso. Niki wit pertama niku kula wis mikir terus e. Piye iki gek mengko lakone piye? Monggo wis diweling, lumayan bebas mawon rasa pakem-pakeman sing penting Bagong rabi. Tak takoni rabi lho sapa? Ha monggo. Napa ora pecandhase niki? Niki dibayar ning iso setruk kula sesuk.
Ya sing ati-ati. Ngati-ati piye mikir ket sore ngati-ati. Niki niku nek ora tak ganjel bokonge kula geblak ket wau-wau lho. Sebabe panggunge miring. Panggunge miring medhun iki iso mriko tenan. Ya piye? Lho. Malah ndukani seneni karo aku. Kula sak kepengin entuk kabar pawarta e. Pripun? Para Drupadi diparingke napa mboten? Nek mboten kula ngamuk niki wis kecekel tekan sak bumi gara-gara niki lakone. Sampeyan ngerti to nek kula nesu kula nguyuh sak nggon-nggon. Ben kratone pesing mbok men. Asli kula ora guyon niki. Pun mang paring dawuh kula nenggo sabdanipun Sinuwun Prabu Drupada. Ora kaya wae. Gembol manyar-manyar duk neng dungkul wana dadi ala Saraswati wana. Lah kok dadi Bagong ucape kaya ngono karo Bawandana. Kowe wani sekecap pendho sekecap karo nata ing Pancala Prabu Drupada. Oh, anggep apa ing atase kowe derajate Gedhibar 17 wong arek nyala mripat. Ing atase kowe mung batur kok nglamar karo putra ratu ki ora ngilo karo githokmu, ora ngilo karo kananmu kowe Bagong. Sik. Omong kok wonten mecotot. Mbah, kowe ngerti tresna ora? Kowe ngerti wong tresna ora? Jodoh iki ora perkara rupa. Ana tembangan gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa nanging ati pawitane luput pisan kena pisan. Luput pisan dipresake. Dudu bondo dudu rupa mung ati pawitane. Mula wong arep rabiki ukurane ora bondo ora rupa. Arep ndhe bondo akeh. Nek ora dikeparengake karo sing gawe urip dadi jodhone ora bakal iso kelakon. Arep rupane bagus, nek ora dijodohi karo sing gawe urip ora bakal kelakon. Ning nuwun sewu, arep rupane men kaya ngene jodoh karo sing gawe urip kuwi 1000 dalane. Camkan itu. Ora sampe nae dhewe kowe. Oke, wong sing lanang elek sing wedok ayu oke. Ana sing wedok elek sing lanang ayu oke. Ana sing elek kabeh ya kena. Ana sing lanang ayu sing wedok bagus. Sing wedok ayu, sing lanang bagus. Kuwi ya pirang-pirang, bagus kabeh. Wedok ayu kabeh ya pirang-pirang. Mula aja sok ngembe karo wong sing kedunungan katresnan. Terus saniki tak wale, sampeyan iku wong tuwa, wis duwe bojo, ha to? Ora. Monggo bojo sampeyan lain daripada yang lain. Ora apa-apa ana bojo kok keleke papat. Nek ora bojone Begawan Tuna tangel lamun. Oh, lah kok dadi kowe kok ngece karo Bagong. Sing duwe hak sawutuhe, sing duwe apa jenenge? Purbawasesa sawutuhe iki Sinuwun Prabu Drupada, dudu sampeyan. Sampeyan karo iki padha-padha wong lamar. Ngenteni sabdaning Sinuwun Prabu Drupada. Diparingke apa ora nek diparingke matur sembah nuwun dene ora ya wis ora apa-apa. Ora usah dadak kowe ngunak-unake aku. Nek kowe arep ngunak-unake kowe terus sareng apa? Terus sareng apa aku tak takon, ngejak gelut. Bagong ra wedi. Bagong ki wong ora tau wedi. Aku wedine ki nek ra ana wong liwet. Aku gila tenan. Nek karo wong kaya kowe iki, aku ki ra wedi nang di papan Bagong ki kulino unek-uneke durna, ha to? Mula sampeyan ajeng napa saiki? Sampeyan ajeng napa? Kula tak takon. Lho. Kowe wani karo Begawan Durna? Weh, lah biyen wani saiki wani ora tau aku ana wedine karo Durna. Yen ngono ngene, tak gawe sayembara. Oke, ora masalah. Gandeng aku karo kowe padha-padha ngarape lan para Drupadi. Sapa sing iso kowe karo aku dan pupuh tegese Bandayuda. Oke. Bagong aja sembrono Durna ki kekuatane ngedapi-dapi. Sampeyan ora usah ngeleke. Sampeyan ratu lan di keputusan.
nganti kedadian kaya ngene mergo sampean ora paring pangandikan Drupadi tak keke iki tak keke kae ngono rampung ora dadi geger sampean bareng ana kahanan kaya ngene lagi Bagong ngati-ati kula kowe tuwa rasa dikandani lho aku malah tok unek-unekke nang kene tau unek-unekke kabeh Bagong aja kaya ngono ngapa kowe jum As kebacut muring nang cenane ngene Bagong kudune kowe ngawas karo gitokmu. Ora ana wong ilo iso ngilo gitake dhewe. Lho. Ora sampe melu-melu Sinur Prabu Baladewa. Aku ngerti sampean tekan kene mbelani karo Durna. Kudune sampean ki mikir. Sampean iki kudune menggalih. Prabu Puntadewa ki sapa? Prabu Puntadewa kuwi kadang sampean dhewe. Prabu Puntadewa lunga, bojone purek kok malah ajemang jodoke karo Pendhita Armodar ngene. Sampeyan iki ratu, nuwun sewu, iso menggalih apa ora? Lho piye? Nyepeleke ora. Sapa sing nyaru wis tau nek-nek kok? Nah, ra ngapusi. Aku nek, ha apa? Kowe barang yo apa? Gecek modar kowe. Lho wong delok barang kok dinek-unekke. Wis ben apa? Ha ora. Jajal sing jeblas kuwi. Ora ngene iki ora metu pangunek-uneke atiku. Ora. Nek pancen wani metu jaba. Oh iya, oke. Metu jaba ya metu jaba. Ayo, nang lapangan utawa nang alun-alun negara Pandura ditemtoke. Kekuatane Bagong karo Begawan Durna menang sapa? Lakon legandang dening aku. Legandang jangan legandang. Caitan. Ayo ora legandang ning gelandang. Begadang. Berarti sampean penggemar Rhoma Irama. Ngerti lagune ayo. Legandang jangan legandang. Ono kuwi. Sampean seneng apa? Oh iki wonge nyenengke. Nanggap ora mung guyu. Yo sesuk tak timbali ning Pancala. Nah ngono, sarombongan. Yo. Beres pokoke gayeng. Yo Bagong. Nyuwun pamit lajeng gelut kali Begawan Durna. Yo sing ati-ati. Begawan Durna sing ati-ati. Oh nggih Kakang Prabu Pancala ngestaken dawuh. Ayo metu njaba. Iya wis kulino namung tatoke njaba. Aku wis ngerti kok iki nek ora entu njaba cilaka iki. Tanggung jawab iki. Mula terus gage-gagene. Nek ora ngono Jawa ngrekoso. Wis kono do metu njaba ndak malah gawe geger ana ing jroning datra. Ayo metu njaba Bagong. Ayo metu njaba ya metu njaba. Lho. Hop. Wong arep perang kok kaya uyon-uyon ta iki. Aku ra melu dodo kamu to. Minggir. Ora pangling iki Anoman barang ning Pancala. Wah, Anoman meri kok idune nganti muncrat-muncrat. Edian nguyuh barang. Endi Bagong? Kena kowe? Ketemu karo Bagong yen iso nglanggahi. Kuandane Sariman. Sariman aku Anoman mati dening aku pangkau tak ayone.
Man. Sampeyan dawuh kali kula ning nyatane ngapusi. Lho, ngapusi ngapa? Bapak Durna paring dawuh nek Bagong sing dadi palangi nggone bakal mboyong para Drupadi. Ning nyatane Bagong wani karo Bapak Durna jebul kancane pirang-pirang. Lho, kerse ta? Bagong ki ijen. Kula ketemu kali Sencaki. Sencaki gelut kali kula dereng rampung dumadakan wonten Gatotkaca. Sirah kula dicekel karo kaca kula wis mati. Kula wis rumangsa mati. Ning diuntir gulu kula niku mboten kok pedhot malah kaya digrepek mak kruduk ngono. Nek kudune kowe mati kedahipun kula nyemanggaken. Wah, edian kancane Bagong pirang-pirang. Tur digdaya kabeh. Man Anoman balang nggih tumut. Ngetok. Lah kok mak jundil kula semanggaken Dur. Nur. Bagong kancane pirang-pirang sirnakno le. Nggih, saken dawuh. Dursasana barang kok maju iki. Nek ora dadi sing luwih gedhe, iso diajar aku ya. Ora wedi mungsuh sapa wae aku. Kapan kowe joget Werkudara? Wah, saboke ngerti gubuk asmara. Aku seneng joget. Edan. Wah, Werkudara iki. Wah. Dasar Bronyoto. Wah, suaramu kok serak iki ngopo? Wah, kokean karaoke. Wah. Demit. Kakang Dursasana. Werkudara winti Bagong? Bagong iki padha kawanku. Sopo ya arep gedasi karo Bagong? Aku sing ora trima. Oh, omonganmu kaya wong mendem ngono. Iya, Ngek. Satriya kok iya, Ngek. Mati ning aku. Wah, idak mati kowe. Kaya apa aku sing tekaning mati. Iya. Ayo. Isin man kula. Kaisin piye? Kula maju rek kae goleki Gatotkaca Sencaki ketemu kali Werkudara. Lha kok sih ta? Werkudara barang mrene iki ngapa? Kakangne iki lagi lunga kok tekan kene. Lha duka. Omongane kaya wong mendem nika. Disaruk-saruk ora karo-karuan. Kula ditendangi kula manggaken. Mati kula. Ora mundur mawon isin. Kakang Penemban Durna. Pripun?
Nggih, Pate. Bagong mboten iso disingkirke. Kula aturi majeng wonten ing pabaran. Tuh, Bagong. Ora minggah sing arep aku tiban cundha maneh mbok dadi mupat kowe. Pripun? Ampun mriki lho. Lah pripun? Isin kula. Oh iki pokal gawene sapa iki keparan karepe dhewe. Aku meneh dibukake ngono kuwi. Oh kaya kelingan jaman sing wis-wis aku. Kok le jembing. Aku karepe dhewe kuyangan aku. Bawa dulu terus ndi? Wirangan, Ger. Bagong gawe wirang wong sepirang-pirang. Bagong iso malik napa-napa. Lho, malik napa-napa pripun? Kula nek crita malah isin. Lho kok isin pripun? Bagong iso malik Setyaki, iso malik Gatotkaca, iso malik Werkudara. Bareng kula maju gawa cundha maneh. Malik napa? Isin kula. Malik napa sampean nang bloko kali kula? Balik jaran. Oh, sangkun iki iblis. Malah ngomong-ngomong ora. Mongkon jengking-jengking nika. Coba ra ana kula. Mesti wis nyeling krek. Sampeyan niku cangkem elek ora. Lho. Bagong kekuatane kaya ngoten. Oh, nggih, nggih. Bagong. Yen maneh iso nambahi Kyai Nenggala aku meguru karo kowe bareng. Urung ning Pakde, kasatyanku ngrandu Gumbala. Pakde goleki sapa? Goleki Budewa. Ora. Goleki Bagong. Bagong ora ana Pakde. Kowe rasa ngapusi. Suaramu grok-grok kuwi Bagong. Kowe ora mikir Nenggala dening aku. Aduh Pakde, aku tak mlayu Pakde. Prabu. Kula suwun kanthi sanget kula aturi nyiramawi tirtaning kesabaran. Sedaya perkawis menika mboten badhe paripurna menawi namung kinarya gejegan anak Prabu tiyang agung. Paman Prabu Pancala kula nyuwun pangapunten sakalangkung kathah mboten dados menapa nggih. Namung kula kanthi sanget kula suwun kula sampun panggihan kan anak kula pun Waradrupadi. Paman wonten dawuh. Kados menika wartosipun. Yai Waradrupadi sagang ladosi bapa Panembanduna menapa boten? Kula sampun nanting dhateng anak kula pun Waratriyandi, anu Waradrupadi. Supados badhe ngladosi kalian kadang kula tunggal guru duk nalika wonten SD Negeri Impres. Setan. Tiwas tak basani. Menos
ratatanan gugu karepe dhewe menungso kerancingan wah lah kok kowe iki ngobrak obak karo asmaning Paman Prabu Pancala malih ora kowe kowe malih apa ora gelem malih aja lawan kendharat ing tangane Baladewa nggih Bu Tiyang Agung Baladewa menawi panjenenganipun Tiyang Agung Mandura menika mboten kersa angendhak dhateng kamurkanipun menapa badhe kula wadulaken dhateng tiyang listrik. Lah tenan to. Lah tenan kowe pake. Ayo pokoke entekke wayange. Wis kentekan wayang ngandian. Sinange blek wis tak tokke kabeh. Ah wis tetep konangan aku iki suarane ra iso ngapusi kok. Wanutya Yutama ngambar arum sang kusuma gembrang-gembrang yen ngandika Drupadi wonten paring dawuh Kanjeng Rama. Ning ngarepamu kuwi sapa? Menika Panakawan Bagong ingkang wis bisa gawe tentrem negara ing Pancala. Merga saka pamutahe Begawan Durna, mesti wae yen kowe tak tanting supaya tak rabai karo Durna mesti ora gelem. Trimah pejah. Mula gandeng kowe ora gelem tak rabai karo Begawan Durna, mongko ing bisa ngundurake Begawan Durna mau Bagong. Mongko Bagong duwe niat ngayomi marang kowe sak jroning kowe ditinggal karo bojomu ya kuwi anak Prabu Ngamarta. Mekaten Kanjeng Rama. Iya. Menapa dipun keparengaken kula sak rembag rumiyin kaliyan Bagong? Ya sakarepmu kono. Aku tak nglungani papan kene rembugen sing kanthi apik-apik. Nggih ngestaken dawuh. Wis kono. Bagong. Menake. Durung apa-apa e. Wis kon menake. Panakawan Bagong, wonten dawuh. Moro saiki tak takoni niatmu apa nggone bakal kepengin ngayomi kelawan aku. Satampang karamasane. Angel tenan nek omongne karo wong wedok iki nek lagi pertama kaya irate iki kaku. Sak pengkeripun sinuwun Prabu Puntadewa kula nika namung badhe ngreksa asma panjenengan. Tegese ampun ngantos disenggol dening priya sanes, ampun ngantos dipun kajengaken dening priya sanes. Mila niki sisteme kawin kontrak. Tegese piye? Kula dados garwa panjenengan ning mangke nek sinuwun Puntadewa menika sampun rawuh. Kula kedah ngawon panjenengan kula aturaken sinuwun Prabu Darma Kusuma. Lah upama nggone tindak kuwi setahun, panjenengan dadi bojo kula setahun. Yen le tindak 2 taun, dadi bojo kula 2 taun. Yen nganti ana apa-apa upamane
Sing jeneng tresna kuwi jaran saka kulina. Aku campur karo kowe saking kulinane terus aku yo ketukuran rasa tresna sing gedhe. Nek upama aku terus iki mung upama lho. Aku duwe anak karo kowe piye? Sesuk nek Sinuwun Puntadewa rawuh, anake dipacul ndase. Kuwi jenenge ora duwe rasa kamanungsan. Nek upama Sinuwun Puntadewa gelem nampa ya wis ra apa-apa anakmu tak monge. Monggo, monggo daripada kula omong dadi kere. Lu sampeyan sing ngomong. Iya. Berarti ya wis mbangane aku dipek ratu kono-kono. Akeh sing padha ngayunake kelawan aku. Kowe becik nek aku urip karo kowe, Bagong. Puspawana Alayub. Kowe iki arep ngopo? Ajeng anu buka gending. Gending apa? Mboten iso. Ame ngawur watone lega menika saestu. Iya tenan. Wah, jan. Nek ngoten kula wis ora ana tabeting antaraning Ponokawan kali Bendara. Ora ana. Kepareng kula badhe ngadeg. Ya ngadeg kok saiki wae. Nggih alon-alon karang wong tuwa ning ngadeg ora iso sakal. Iya. Wah, jan. Kula ya wis ora basa karo panjenengan. Wis ora sah basa ora apa-apa. Yayi. Yayi Wara Drupadi. Kakang Mas Bagong wonten dawuh. Nyes. Nyes bokongku. Ati. Jan. Kaya siniram Tirta Wayu Sewindu. Inggih. Iki terus apa liar jagongan iki meneh lapangan ngene iki? Hah? Apa ya ora ana tempat ngopi lah paling ora. Berdua. Lho. Kowe pesen kopi, sing kopine iso ana gambar I love you. Terus monggo aku sing nyeruput. Wonten Pancala mriki wonten papan kados mekaten. Naminipun Pan Cafe. Weh, kaya awur-awuran wisan iki. Nah ngono ayo mlebu jroning Taman Sari wae ya. Inggih ngestaken dawuh. Engko aku lungguh kowe ning jejerku. Gandeng aku sarep rabi karo kowe. Berarti kan abdi-abdiku kae ya ngladeni karo aku. Mestinipun mekaten. Nah, alhamdulillah. Iso apa-apa iki. Biasane ning omah meh dikongkon bojoku. Bojoku saploke ora iso mlaku kae. Nek akon sak penake dhewe ming nutuki cangkir tek. Minta minum. Teng, minta makan. Aku padake baby panggang. Baby sister. Inggih monggo Kamas. Aja Raden. Kamas wae. Inggih kula dherekaken manjing wonten ing Taman Sari. Yo. Mangkat yo. Inggih monggo kula dherekaken. Yo ayo yoan. Inggih. Monggo Mlaku bareng ya. Inggih. Aku gandeng. Gandeng yo kena, ngrangkul yo kena. Ayo ora. Aku mau nek ngrangkul. Aku nek ngrangkul kene iki tanganku turah. Nritik terusan. Nyok ngeceki apa-apa. Nggih. Ya mlaku bareng wae yo. Monggo kula dherekaken. Monggo wis ora kurang-kurang nggone kelawan kadangku Yai Werkudara dene Janaka bebasan tepung gelang kekalangan. Ngupaya menyang endi dununge Yai Darmaji parandene ora entuk tandha-tandha. Menyang endi lenggahing Nyai Prabu Puntadewa? Dipol. Kula Ndara. Mula wektu dina iki Werkudara, Janaka lan Kresna kakangku
rawuh ana ing Karang Kadempel ingkang wigati nyuwun pepadang kelawan Kakang Semar. Senadyan Kakang Semar wujuding ngaceplik mung batur, nanging aku percaya yen to Kakang Semar ngerti sejatine menyang endi lenggahing Puntadewa kakangku. Ampun ngoten. Lah mbok kabedhao dodo kula kapendheta manah kula dereng nate ngertos. Lan kula dereng ngerti teng pundi lenggahing sinuwun Prabu Puntadewa. Ming sing dadi kaget raos sing manah kula ngendikane kabar sing kula tampa. Ndara kula Waradrupadi malah kondur wonten negari Pancala. Iya, pancen bener mengkono Kakang Semar. Lah napa mboten langkung prayogi nek sampeyan kalih Ndara Werkudara Ndara Janaka niku nanjihke garwa Ngamarta luwih dhisik sowan teng negari Pancala. Mbok menawa sakmangke wonten pangandikan saking Sinuwun Prabu Pancala awit sampun kedangon Sinuwun Puntadewa ngripun nilar negari Ngamarta menika Ndara. Miyat langeneng kalanggiwan agar pandan moncar tinoner kekonan surem sorotetan badan kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katiga ing jagat wasaning Bathara Werkudara. Nggih. Lah kok bener ngendikaning Kakang Semar? Pun ngakanan siadi ketungkul ngupadi menyang lenggahing Nyai Prabu Darmakusuma nanging ora menggalake lawan Nyai Waradrupadi. Yo. Mulayu Dimas, apa kang dadi aturing Kakang Semar kuwi diestokake Sranane sowan luwih dhisik ora ketang sedhela ana ing negara ing Pancala. Nanjing kelawan garwa ing Ngamarta. wah yen pancen kaya mangkono aku mengkari manut ayo Kresna kakangku tak dherekke jlamprung aja nganti keri Semar anakmu dikandhi. Nggih. Mareka den prayekna semuriris.
langaning kalang wanaklar wandahan monsar non ler kekonang surang sorotetan badan Ilatara persasat kadidine lumampang wanci peteng bapak obor sastra biar padang trawangan nggih kula ngaturaken panuwun dening anak Prabu Indrawati sampun kepareng rawuh wonten negaring Pancala paman kula ngaturaken bekti kula kunjuk iya kula tampi dawuh sami-sami Durwata bapakku aku ngaturake basaku katura ya Werkudara tak tampa paman lu ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya ya Arjuna tak tampa ing pamaning Pancala nderek prihatos dhateng lampahan ingkang sampun kelampah wonten negari Ngamarta mendranipun anak kula anak Prabu Puntadewa ngantos dados jalaran wangsulipun anak kula Waradrupati wonten negari Pancala nggih aman sawanipun ing putra Indrawati jatosipun nanjaken babagan perkawis menika lajeng sakmangke Yai Ratu Waradrupati wonten negari Pancala kalersan mekaten namung kula nuwun sewu wonten lampahan ingkang mesinipun badhe kula aturaken dhateng lesanipun anak Prabu Indrawati lho lampahan menapa ing wonten gandeng cenengipun kaliyan pun anak kula Waradrupati bab ingkang pundi paman nggih sakwangsulipun anak kula Waradrupati negari Pancala menika paribasanipun banjir mangsi udanawala karah para nalindra para brahmana satri ing sami ngayunaken dhateng anak kula sami nggraita lamun nalindra ing Ngamarta sampun boten badhe kundur malih wonten negari Ngamarta manah kula menika bingung pundi kedah kula lampahi ngantos Begawan Durna kemawon sowan wonten negari Pancala badhe nglamar anak kula pun Waradrupati bejanipun wonten sowanipun Panakawan Bagong ing nalika semono paring dawuh utawi munjuk atur dhateng kula piyambakipun nampi sasmitaning dewa kedah saged ngayomi dhateng bendaranipun inggih menika pun anak kula Waradrupati satemah dados pancaka rageng kaliyan para Sata Kurawa nanging elokipun lah kok Bagong saged ngunduraken sangga para Sata Kurawa mboten nemungaken menika kalebet Begawan Durna lan Nalindring Pandura ing ngraka Tiyang Agung Baladewa kapracundang mengsah Bagong tumuli kula menika nggumun Bagong kok gadhahi kekiyatan ing kados mekaten menika lajeng nalar kuna tumunten kula menika metang menawi Bagong gadhahi kekiyatan kados mekaten menika ngayomi dhateng ingkang bendara inggih menika pun anak kula Waradrupati tartemtu boten badhe wonten tiyang ingkang wantun Girikuda dhateng atmaja kula pun Waradrupati lajeng sakmangke Bagong wonten pundi Bagong sakmangke sampun mapan wonten taman negaring Pancala malah piyambakipun sampun matur dhateng kula badhe ngayomi dhateng pun Dewi Waradrupati anak kula slaminipun Prabu Puntadewa anak kula mantu menika kesah saking negari Ngamarta lan Bagong sampun matur menawi mangke anak Prabu Puntadewa sampun timbul piyambakipun badhe nilar negaring Pancala nanging pakatinipun Bagong kados mekaten menika mboten sae kedadosanipun jer Bagong menika namung derajatipun Panakawan paman lah nyatanipun kula sampun kebacut maringi palilah dhateng pun Panakawan Bagong lajeng menika mangke kados pundi nggih gonjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung tara nggih Arjuna kula wonten paring adhawuh mula sawanipun sawani anake Semar iki mau kok ora katon Bagong lha kok jebul Bagong mulang sarak dheweke ninggal malah ngunggah-ungguh lan tata krama mapan ana negara Pancala kanthi pawadan ngayomi marang Mbakyumu Waradrupati nek nganti Bagong kurang ajar kepiye Janaka Koko Prabu Latrilenggaing prayogi
gunjang ganjing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung Bagong Dalem bener ngendikaning Paman Mancala murang tata ing atase ing derajating batur lah kok kowe wani padha-padha lengguh jajar kelawan Kakang Mbok Wara Drupadi nyuwun pangapunten kula menika namung sadermi ngayomi ing atase mung ngayomi marang bendaramu wae lah kok kowe lungguhmu jejer kelawan Prameswari Ngamarta kula mboten nyuwun ning gandeng Dewi Wara Drupadi sing kepareng dawuh kali kula supaya lenggah jejer kula niku jare ya pekewo lah niki lho tangan kula isih abang-abang dijiwiti terus napa mboten nganyelke yen ngono kowe wis kurang ajar karo Kakang Mbok Wara Drupadi mboten kurang ajar kadanging pun Kakang Yayi Janaka sing gedhe pangapuramu ya Dimas kaya ngapa ta rasane ngatasi aku tininggal dening guru lakiku nganti tekan 3 candra suwene dene ana wong kang gelem ngayomi marang aku malah kepara kebeneran to Dimas aja ngruputke karo Bagong Kakang Mbok mestinipun boten kados mekaten lampanipun panjenengan menika Prameswari negari Ngamarta teka Bagong wantun nyala wetah dhateng jengandika lenggah jajar kados mekaten malah semunipun radi mboten wonten ginggangipun antawisipun jengandikanipun lenggah kaliyan pun Bagong pancen aku ingkang njaluk supaya Bagong lungguh jejer kelawan aku ya nyatane bareng Bagong jejeri kelawan aku atiku krasa tentrem atiku krasa ayem Yayi ngandel ora senengane kok maido arep rupane kaya ngene iki ning gedhe dayane Bagong bali ora lho ora basa wae sampeyan nyatane ketone ajeng meri karo ketrimane uripe Bagong kok pokoke aku arep nang kene sak teruse nek ora sak teruse ya sak timbule Ndara Puntadewa kula ajeng teng mriki ngayomi karo Dewi Wara Drupadi yen ngono kowe wani karo Janaka sing tak wedeni apamu kene marganing patimu Bagong aku wis ngerti rembugane Janaka karo Bagong kowe pancen batur sing ora ngerti karo derajatmu ora gelem medhun kok jejer karo Wara Drupadi Bayu laidak mutar kowe idan idak genti kowe ngono Bagong saya gawe pangeram-eram ing atase satriya-satriya Ngamarta lah kok mbok kalahake lenggah sik ya sayang iya aku nek ora ngladeni wong-wong kae ndak dikira aku wong jiring getih wedi mati iya Bagong mengko sak rampung aku nandangi Janaka karo Werkudara aku kembali ke sini iya wis kono kepenakno tandangane lak tuman wae mboten kinten babar pisan bilih Bagong nyata anggunjak dhateng Kakang Mbok Wara Drupadi semune Wara Drupadi ya ora wegah nampa karo Bagong ditampa kanthi ikhlas lah dalah jagat obat jagat Maestungkara lah kok dadi kaya mengkono kanane Bagong
Mung gumunku lho, Yayi Waradrupadi kok ya nampa iki ana lakon apa Maraturba? Tak presanane Kaca Paesan Werkudara. Ya jagat paesane ngubut ora wayak ndara jagat. Lah kok isa-isane nglakoni. Resna kakangku ning apa? Sawise mrisani Kaca Paesan teka mesem kaya lega penggalih Kresna kakangku Janaka wonten paring adhawu Werkudara. Piye? Bagong kaya adep ana. Ning aja kowe gendak sikul karo Bagong. Paramaduka Kanjeng Koko Prabu Janaka luwe-luwe. Kowe sumengkema ning pepadaning Bagong kae njaluka mati wong loro. Wah iya. Ada munduk-munduk iki ngapa iki? Bagong. Wiwit dina iki aku njaluk mati. Lho. Ngapa? Saka ngendi doan? Saka pis-pis ya. Bagong. Wah. Aku njaluk mati. Wah, janane ngono kuwi mah. Sone aja-aja. Bagong edan ora gagas karo aku. Aku patenono. Bagong aku patenono. Aku trima mati ning ngarepamu Bagong tinimbang aku wirang bebareng. Aku patenono. Apa perlu aku kudu suduk salira ning ngarepe Panakawan Bagong. Aku patenono Panakawan babar sejatine wujud nata ngamarta Prabu Darma Kusuma. Aneh piye Yayi? Teka Paduka mimba Bagong solah sabawanipun boten benten kalian Bagong. Monggo Koko Prabu menika boten saged ngecul kumarucul. Nanging ing menapa saged jebles kalian Bagong. Sing tumindak dudu pun Kakang nanging uga Panakawan Bagong ingkang tak papanake ana ing kalpikaku iki Dimas Arjuna. Dados ingkang ngendika sanes panjenengan Dudu aku ora iso omong cara Bagong. Aku sing ngomong. Ya. Lajeng ingkang tetembangan jejogetan. Kula. Kandhane kok ngeyel ora. Wis ngene iki wis apik wis tekan esuk kok dadak di protes. Angel lele mikir. Yo Bagong. Dimas pun Kakang sayekti nggone Mindran krana pun Kakang ngupaya wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada ingkang Mindran saka negara Ngamarta Yayi. Prabu inggih kula sampun mangertos dayanipun Yayi. Namung mengatur tasih wonten kewajiban inggih menika ngupaya wonten pundi durungipun pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Kula piyambak boten mangertos. Lajeng badhe dhateng pundi anggenipun ngupaya pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada.
Koko Prabu kula mboten saged munjuk atur dhateng ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu anak Prabu Darma Kusuma kula ingkang sowan nggih. Nggih, kula nyuwun senjata pitulung ing Rama ing Pancala nyuwun tulung. Paman Pancala wonten menapa? Ingkang garwa anak kula Waradrupadi cinidra dening Duratmaka. Bineta ngambah dirgantara kula sumanggaken nggih anak Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu Yai Waradrupadi murca. Eladalah. Yai Waradrupadi cinidra Duratmaka kasinggihan mekaten Koko Prabu. Lho, edan kae arep ngopo kae? Aseme dinggo. Lho. Sondi? Tolilet. Tak kira nek ngrebut Waradrupadi ae sudu hakku pisan. Hakku mau saiki senes hak kula. Yai Punta wonten dawuh. Nalendra kala wau menawi saged pinanggih sampun ngantos jengandika Gendhak Sikara. Namung latri pasrah pejagesang dhateng Nalendra kala wau Yai Puntadewa. Ora usah dadak kowe bingung. Ora usah dadak kowe rumangsa bakal tiba ning Padasuri. Nanging kowe bakal tiba ning kasur babut kowe winengku garwa dening Nalendra ing pusara Buwi Prabu Kalimantara. Aku Nalendra Muda. Kowe njaluk apa wae bakal tak turuti. Waton kowe gelem ngadeni lawan aku nata Kalimantara Waradrupadi. Iki kaya Prabu Puntadewa kasinggihan mekaten sinuwun menawi paduka badhe garwa dhateng semah kula pun Waradrupadi kula mboten menapa-menapa namung jejeripun piyai kakung mbok inggih medal margi ingkang leres menawi paduka badhe garwa dhateng semah kula monggo kula caosaken tangan kula kekalih kula mboten badhe owel. Upami nyatanipun Waradrupadi menika nggadahi raos dhateng panjenengan malah sak mangke langkung prayogi kedadosanipun jer kula jejering guru laking mboten saged ngayomi dhateng inggih menika tetimbangan kula pun Waradrupadi kenging menapa kula kisah saking negari Ngamarta tigang candra laminipun sampun satrepipun menawi paduka tresna kaliyan pun Waradrupadi Drupadi tresna kaliyan panjenengan. Namung saderengipun maduka mengku garwa dhateng tetimbangan kula pun Waradrupadi kinarya srana anggen kula ngaturaken dharma bekti kula monggo sinuwun kula aturi nampi dhateng sembah kula babar jatining wujud pustaka jamus jlima kula.
katon padhang kahanane. Anakku Drupadi wis bali, Yai. Anakku Puntadewa uga wis timbul. Kresna iku wonten dawuh paman. Ingkang pamaning Pancala ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Semoga kowe Werkudara, ya. Aku ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan, ya. Ora dadi ngopo. Muga-muga kabeh bisa mlumpuk malih ana negara ing Ngawarta. Ya, kuwi luwih prayoga. Iki piye kok dadi kanane kaya ngene iki?